Oke cuy, selamat datang kembali di channel ini. Nah, di sini saya sedang berada di pelautan Lor. Namanya sih Nanto. Nah, Nanto ini punya keahlian ya cuy, itu servis laptop atau komputer. Oke, nanti untuk menghubungi nanti ada Google Map di link deskripsi. Oke, di link deskripsi. Servis komputer, laptop, spare part juga ada. Nanti bisa tanya-tanya melalui di link Google Map. Nanti ada nomor teleponnya juga. Bisa tanya-tanya di situ. Kerusakannya apa, keluhannya apa bisa. Oke. Di sini saya mau mereview pembuatan garasi, bukan garansi tapi garasi, oke, oleh tukang-tukang profesional. Oke, kita lanjut ke tempat Agus utawa Nek Nur, anaknya Pak Waslan. Ceritanya yang dhisik aku kerep moro nang Pak Waslan kuwi. Terus sayangi wis telat. Ya wis rapopo. Telat apa nih? Ya ngono kae. Wis untuk jodohnya. Oke, kita lanjut bikin video di sana cuy. Oke. Oke cuy, sekarang let's go to sana. Nah, kuwi nengkono kuwi lho. Kita lihat-lihat pembuatan garasi ya. Nah, iki omae Nur shop ya. Tuh apa online-online tuh. Nah, tuh. Nah, aku nek online iso pesen nang kene online nang pelawasan online ya. Oke. Okay. Oh. Iki. Nah. Wih, ana kafe ne barang. Oke, okay, iki tukangnya lagi anu cuy. Nggawe cagaan dinggo nggawe perpil, masang perpil. Nah. Lali jeneng ya. Guys nonton pisan videone. Kuwi labene lagi ngukur takaran cuy. Oke, kui nyonya besar, cio nyonya besar, nyonya besar. Ayo nyonya besar ya. Nah, oke. Iki arep gaya apa Nur? Lihat terus garansi nih ki? I garansi, garasi nih ki? Oke, cuy. Kayak apa kafe kayak? Nur, kae? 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 Oh, Mas Api. Tak kira nggo kafe. Lah Mas Api kok modele kaya kafe ngono kuwi? Wah. Asem kandang sapi anu ape lah. Aduh, apa Pak? Pak, halo San. Halo San. Hah? Iki apa enggak video? Engko main di YouTube. Kan engko main anak lenang menonton ngene ado. Keri, Pak. Gua tak celok ke Hasan lho. Oh, tanganmu sih reget, Tek. Wah, kupak labur lagi orang. Orang. Iki Pak Iki saja
suwe banget ora gojekan cuy. Sorry ya Nur, aku gojekan karo bapak lo. Oh my god. Aduh. Yes. Oke cuy, aku tak nyoba nang omahe. Oke, on apa nang kon? Oh, ra buka no. Oh, oke. Okay. Kandang sapi, cuy. Jebule. Tak kira kafe. Lah ya, tak kira kafe jebule kafene sapi. Ya rapi. Sapi. Oke. Oke, iki bakulan apa iki? Ra buka iki ya. Oke. Okay. Oke. Okay. Lho kok kene ya nyambat? Ya rampung kene urung rampung wis jaluk ngalor ngendanae nek genti kok. Lah. Lah kok ora kene sik dirampung ke? Lah iki nggo omahe sapa etan ki? Mene anu. Hah? Mene anakku. Sapa? Amat. Lho, lah sing kene? Anak betul siapa? Siji ya aku. Oh iya. Ini saya ndut ya. Lali. Oh. Lali. Oh suara tau rene kok. Sing kowe naksir terus wis ideal. Wah dire wangi munggah gendeng orang. Salah ora wae ora cong. Ah yes. Oke, pi sapi sapi sapi. Nah. Es mulai. Ada hijau. Hah? Ada hijau. Lera buka kok. Gula rokok apa gula apa sih? Ora, yo sira ngopi-ngopi kayak sire. Ngopi kowe ini warung ngono ya nang kopi. Warung sapa? Mas Wetan. Makanya. Duduk warung kok. Ini ya kopi iki. Duduk warung kok. Ya ra ngon kelek ngene. Sipo sang gujenge ngon kelek. Gujenge ngon kelek iki. Hah? Oh kopi saya bundar. Oh iya iya wes reti. Iya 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 iya. Iya. Wah, iki saya tuh dari artis kok iki. Ya, Pak. Dari artis. Oke cuy, sekarang saya mau lanjut pulang. Warganya wis rampung urusannya. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Salam gubras.